Kumiantong rasa welas iki sampe kapan sumpah sun enteni. Ayo diayati ya. Iki sampe kapan sumpah sun enteni. Ya. Ya. Nemu joget kaya mentok lho kuwi. Ora penak lah kuwi ning ngarepmu kok. Bali neh, rono. Ning kene ning ngarep, ning kene ngarep ben kuwi nek rono kuwi lho. Kumantu. Kuwi kok sok mbekungkung awake degek ning bangku. Pam, lah ngono to. Yo. Kuman. Yo kan. Kumiantong rasa welas iki sampe kapan sumpah sun enteni. Toto tak ada plastik. Yo kakek ki aku arepe kebelet ta iki wesan. Ayo, ya telu ya. Dah. Nembang gak tau nek penemu lagu apa.